jelas lho. Lah iya. Panjenengane wis piniji dening Gusti, sowan wonten ngayunaning Ilahi, muga-muga kusnul khotimah. Golek pelawak kados Pake Mas TB angel, piyayine semu tenan kan. Leres. Nggih. Mula kados panjenengan iki napa kok Mas Yoyok, Mas Kangko kok sukses, Mas Kalinggo kok ketrima uripe. Mergo Darma Bekti kalih tiyang sepuh niku tasih dipun ginakaken. Nggih. Ngendikanipun para kiai nuwun sewu. Yen uripmu pengin mulya, luwih dhisik mulyakno wong tuamu. Yen kowe mulyake wong tuamu, otomatis kalian Gusti Allah bakal ditata dimulyake uripmu. Amin. Niku lek sik urip wong tuane, nek mati. Lah nek mati ya dipun sekar nggih. Disekar, dongake. Dongake. Nuwun sewu Mas, jenengan sing ngukir jiwa ragane jenengan lak bapake. Nggih. Nggih. Niku tiyang menawi seda niku sangune mung telu, siji amal jariah, angka kalih ilmu yang bermanfaat, tiga dongane lalang sing soleh. Mula mang dongake sowan ning makam ngoten niku, dongake Pake men padang dalane. Mumpun nek sowan teng makam nggih pun sering. Alah, sering apa wong dongane nyekar nggone Mbah Sandirane kleru lho niki. Kok iso kleru? Nyuwun sewu lho Mbak anu Mas Petro. Nggih. Mbah Sandirane iki kuburane rak mriki. Nggih. Lho sing disekar kok kene. Monggo kene iki kuburane Siti. Kuburane Pakku ndi? Kene. Sing tak sekar. Lah kok kiwa kene? Kuburane sapa? Kuburane Siti. Nyekarku jam pira? Jam 4 sore. Anane jam 4 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolan ning Siti. Kowe paham ta ora ngerti jadwale lho. Lah Siti iki apane Pakmu? Gendakane to. Kadungane sakinah mawaddah warahmah napa krentu kula. Ya ora nek ceritane kuwi jenenge jenazah kok gendaan mboten enten. Lah jere dongane anak soleh. Nggih. Maksude dongane anak soleh iki nggonane donga pas nyekar iki goleka dina sing apik, dina sing becik, ngibadahe sing dilipat gandakan karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina apa? Malam Jumat. Kliwon. Gitu. Nggih, leres. Kok kudu malam Jumat keng napa ya, Mas? Loh, nuwun sewu. Malam Jumat niku Jumat kuwi hari yang istimewa. Adate nuwun sewu, tiyang bebojoan kumpul kali bojo, malam Jumat kok dadi anak. Insyaallah anake soleh utawa soleka. Amin. Oh, dadi nyekar sing apik niku malam Jumat. Jumat. Niku malah sing ora entuk dilarang kalih alim ulama para kiai nyekar malam Jumat kuwi. Wis santri kucluk kowe. Entuk, kowe tak ilmu anyar. Pak Bu nyekar malam Jumat niku tidak boleh. Entuk ya Mas. Mergo ana jarane puji-pujian saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati mulih ning omah. Lah nyapa kowe yayakan ning kuburan? Arep gendak Siti. Saingan karo Pakku ya. Dadi ra entuk ya. Ora ben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu malam Jumat iki mulih. Lah kok kowe ning kuburan simpangan ora petuk goblok. Oh, malam Minggu Mas Yoyok sing apik iki. Nggih. Malah kaya wong edan. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Kuburan sepi, wong mati padha rekreasi. Nek ora percaya dadi juru kunci to. Lho, ngono kuwi jenenge kowe iki anak-anak kucluk. Mula ya bener niki Mas Yoyok. Kula niki dadi kancane TB niku isin. Duwe anak iki mbok disekolahke pinter kaya Mbak Birgita ngene iki, SSN. Badhe kuliah teng pundi ra, Mas? Teng UGM. UGM. Wah, Gajah Mada. padha karo bojoku ya. Lho, lah bojomu. Garwamu ya teng Yogya mriko UGM. Teng UGM niku 3 tahun. Yen 3 tahun wis 6 semester meh lulus kuwi. Nggih, teng UGM 3 tahun terus teng Unmer Malang 4 tahun. Oh, transfer mriko. Nggih, terus wingi mriko. teng UGD 3 dinten, Mas. Sik to, UGD iki apa? Universitas Gangguan Dana nih lho, Mas. Jadi medhot mergo ora duwe duit. Iya. Tapi kudune piye nyonto karo Mbak-mbak Waranggono iki. Ngapa? Anak iki disekolahke sing pinter, wong tua iki lamun anake pinter iku duwe kebanggaan sendiri. Anak SMP kelas 3 kok wis meteng iki lho. Pak tawapuk lho iki nyek karo aku. Anak SMP kelas 3 meteng. Wis nglairke goblok. Malah wis kliwat. Malah wis lair lah. Nuwun sewu ndongake bapak ingkang sampun sedo, ibu ingkang sampun sedo lah cara Jawa mawon saged. Wong Gusti Allah iki Maha pirsa. Nggih. Nuwun sewu kula sowan bapak, ibu
Kula nyuwun dhumateng Gusti Allah, mugi-mugi ingkang sumare Bapak Ibu wonten ing makam mriki dipun paringi padang dalan jembar kubur. Wis jos iso ngono kuwi. Ora apa-apa kuwi. Lho kok guyu lho. Kula ngomong jenengan iki dalang lho. Lah iya. Dalang niku mudal piwulang ndongakne wong mati kok ora iso niku. Lho, mbah-mbah mbiyen ya ngono kuwi padang dalane jembar kubure. Niku donga sing menyengsarakan mayit. Kok iso? Donga kok padang dalane jembar kubure mayite cilaka lho. Sing bener iku muga-muga peteng dalane ciut kubure. Mayite slamet. Kok iso selamat? Jenengan ndongakne napa padang dalane. Nggih. Mayit bar dikubur plek jarak 3 langkah tak jiak ngalih. Malaikat teko. Langsung ditakoni, "Man robuka?" Sapa pangeranmu? Ora sing jawab, takoni gepok gojo. Deyer. Mayit mati. Malaikat ngertine ana mayit anyar, takoni. Heeh. Tapi nek peteng dalane benten. Piye? Peteng dalane mayit dikubur plek. Pergo peteng malaikat ngawasi, wah ora ana mayit anyar iki. Akhire malaikat dolan ning dong banteng. Jabut sing ning kono. Wowe Jembar kubure. Iki malah cilaka. Lho kok iso cilaka? Jembar kubure pelek takoni rasa jawab pergo kuburane jembar ngangkat godho dunyir-unyira. Wung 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 tapuk mayit. Des mayit mati. Lek ciut kubure. Lah ciut kubure malaikat nesu arep ngangkat godho mergo ciut nyantol, Pak. Akhirnya mayitnya digidik besok sinau neh. Ngaten niku. Sik slamet. Kowe pangkatmu apa kok iso ngerti kaya ngono kuwi lho? Lho, ngisore malaikat dhuwure mudin ta kok. Dadi apa kowe iki? Anu PLT. Kok PLT wong nek iso ki rukun ana tembung. Kale anu Mas nggih melampah di selingi nembang nggih. Niki genduk sik nduk aja mangan sik. Hop dikuas sik. Ndelepeh sik. Wah iki. No. Iki ken mau rong nyinden mungan mengen ae. Kowe jane sinden apa bakul jane iku. Ayo. Lah kok Tas iso usine jajan kabeh. Lah yemi ket sore. Ayo. pancen malah iki kudu butuh mamdar. Sendro Mas, sendro Mas Dar. Wah, madang karai Iki anggota pengrawit lho. Kok ngolah ngaleh Mas aku nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Asline SGI. Apa kuwi? Sekar Gedung Indonesia. Iya. Daripada sendronipun Mas. Nggih. Rame-rame mlebu pasar. Wis elek ngawur iki Banarto niku lho, Mas. Hah? Banarto niku lho. Lho mbok takon sinden pirang-pirang do apik-apik. Sing paham iki lho. Anipun. Panas-panas mlaku ora nggawa payung. Srandale diseret. Kelamaane mlentung. Surabaya geger. Ngomong sining Madiun. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Panas mlaku ora gawa payung. Sandale diseret ramaane weteng. Surabaya geger wong siring Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Niku ponakan kula Mas TB, Mas Lendro. Nggih. Genduk ni Mas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung, mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Pancen iki Piyai Jawa Timur iki ra kena diomong pokoke Mas. Tenan-tenan. Mau Silvi Kumalasari kondang ya ayu. Nek Mbak Birgita saking pundi wau? Kediri. Peyuh sindene Mas Yoyo iki jan nyacat kualat maido plonga-plongo tenan. Wah, Nyepelek kekere. Pautihe kaya ngene iki dene ngombe kopi mek glaler wis tembus gitu ngene. Anu Karo bojomu cara kon ijolan piye, Be? alah iki tukar tambah tombok vario siji wani aku nek iki. Wong motor Supra era lunas-lunas kok. Bila cek dalu Mbak Wina. Nggih, selamat pagi. Ya, selamat pagi nggih. Iya, Tasih selamat mahasiswa nggih. Masih Semester berapa, Mbak? Semester. Ya semester.
Kowe mari ilatmu ngepang kok ya, Be. Semester berapa? Oh, semesternya semester 5. Wah, semester 5 iki kurang sithik bar iki S1 ya. Amin, maksudipun. SSN apa? Kuliah apa, Nduk? SPD. SPD. Insyaallah pangestunipun. Aja sekolah anu lho pedodel lho. Bukan. Aja padha karo bojoku SPDMM lho ya. Nggih. Lah niki kajenge nembang ugi karyanipun Mbah Supron Suwanda. Nah. Sisik deman 2. Oh, bukan. Meruh kowe mesti. Kowe iki modelmu kemeroh kowe. Has Gunawa wani man. Oh, bukan. Ayo, apa nek? Sri kuwek. Hah? Sri uning. Oh, dudu wis lawas kuwi. Niku Apa? memanik. Memane dudu Mbah Supron ngawur. Kuwi Pak Sun Gondrong ngawur. Tanggane kowe kaya ora entuk. Oh, beda ngawur. Napa Mas lagune Sakitnya tuh di sini. Nah, nggih. Mbah Sukron iso nyiptakno lagu ngaten iki to, Mas? Iso apa iso. Gala-gala iso kok. Ah, nggih. Kula sing gumun ngantos sakniki niku dereng ketemu jawabane. Napa, Mas? Niki nek ngene ketoprak lakon Ronggolawe Sri Uning niku. Niku kan sing bener niku Sira Lawe napa Singa Lawe. Nah, kula nyuwun prisa kalian ahli ketoprak, Abah Girun dan kawan-kawan ingkang leres menika Sira Lawe. Perkawis niki ketoprak Rembang kali ketoprak Pati geger, Mas. Lah ngopo? Rebutan bener Sira Lawe nganti dipisah Sunan Kudus. Sarungno le, sarungno nggir. Kuwi lakone beda kuwi. Kenapa, Pak? Oh, beda kuwi lek sing arya penangsang kae. Oh ya wis ra sida nek ngono. Sampe kocok ngomong lagune napa Cayu tembangipun. Itu tadi sakitnya tuh di Wonten sini. bawanipun, Mas. Oh, mesti. Ada. Tur ini bahasa Indonesia semua. Pamrih napa? Men penonton era sekarang para generasi muda Nadianto ana sing wah ndelok wayange ora ngerti bahasane. Lah, ini sebagai jembatan menggunakan bahasa Indonesia. Betul apa meneh awakmu iku calon SPD Nggih. paling gak menguasai bahasa nasional, bahasa Jawa nek iso bahasa Inggris. Internasional kowe. Nah, latihan sithik-sithik maju nek nadyan mung iso angka hitung-hitungan. Hitung-hitungan. 1 2 3 4 5 6 shot dot dot. Bukan. Bahasa Itu Arab, bahasa Eden. Arab itu. Basa Arab. Rungokno sik to. Ayo. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok indo. Iki Sik to. Barsikmu sing kleru barsikmu kuwi lho. Siksok ngono iki. niki wong Inggris lagi ikrok loro, Pak. Oh ngaji. Monggo Cayu. Nduk, Wina, bawane. Ya, nggih tombo ndingi. Ayo. Sakitnya tuh di sini. Iki kaya lagune Cita-Citata to, Pak. Mboten. Senes ndang Bukan. ngawur. Ya kata-katane sama. Cita-cita. Karo diekspresi kok sakitnya tuh di sing loro sebagian di ben penonton iki pirsa. Oh Lah. iya, ekspresi gitu ini. ya. Gimana? Tolong aku dicontohin. Sakitnya tuh di karo di sini jadi loworo tenan kaya diuyek-uyek loworo lho. Sing tunarungu iki ya pirsa. Heeh, Ya jadi paham. Bahasa isyarat juga digunakan. Oh ya. Nah. Kakanda Sri Basudewa. Oh, Sri Kanda Basudewa. Nggih, Ratu Basudewa Mandura. niku- Oh, Ratu Mandura nggih. Bapake Baladewa Kresna karo Bratajaya. Oh iya ya, nek Basudewa niku Ratu Mandura. Leres. Nggih. Nek cilikane Kresna Jarwa. Narayana. Kok jarwo sih? Jenengan niku angsa catatan king pundi to? Lho, ora mung buku, dawuhe para sesepuh biyen nek nom-nomane si Kresna kuwi Narayana. Aku kuwi dalang kok debat iki karemu piye? Jarwa, Mas. Narayana kuwi iso jarwa dasarmu apa? Jarwa muda-muda ning Sang Prabu Kresna. Ora nek Narayana mboten enten. Loh enggak, itu tuh wangsalan. Nah, Jawabannya tuh setelah itu. Nah, ini loh asli bahasa Indonesia, Be. Oh iya. Itu tuh wangsalan itu teka-teki. Nah, Jadi boleh. jawabannya tuh setelah itu. Ini gundul cengoh, enggak paham. Oh enggak apa. Iya. Aku mari sinau kurang jeru aku. Ah iya, aja jeru-jeru ndak klelep. Ayo. Renang lu piye kok ya? Simpan gambar tak senonoh. Apa, Nduk? Simpan gambar tak senonoh.
simpan gambar tak senonoh. Jawane Iya. apa Bi Jawane? Nyimpen gambar Tak senonoh. Sing ora sopan. Lah, termasuk micet niku rantu. malah mbok jelasne. Terus Itu gambar teman Mira. Semua apa maksudnya? Apa nduk cakepane? Itu gambar teman Mira. Apa maksudnya? Gambar temanku. Maksudnya Koncone. apa gitu loh. Dadi kanca mangan kanca ceritane. Iya, seperti itu loh. Ora entuk kaya ngono. Wong iki nyonto aku. Lah kowe Lah, Aku piye? mergawe iku jujur ora tau kok seneng sing jenenge karo sinden iku ngono. Masa sih? munafik kowe. Kayak kepepet Pak kayak. Kayak silap aku. Yo, masuk, siap. Tak lama semua tahu Ut. Peraharan negeri Mandura. Arek. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa. Sudahkah seia seragam api? Lihatlah mami, Hei. Sri Basudewa. Tak sangka, tidak kuduga, cinta suci di laut api. Karena kini muncul sagupi jiwa teman Amira. Sungguh berani berulah sangat berani vulgarkan Sri Basudewa. Sudahkah seia seragam api? Oh. Biar gambare sapa? Wah, bawa Indonesia, sair lagu juga Indonesia. Leres. Wah, luar biasa. Nggih. Pancene karyane Mbah iki ora anu Mas, ora kena dipaidu. Tenan. Nggih. Mendunia pokoknya. Kula Tur nembe- katahe mboten karuan lek gelem dudahi ini. Iki lagi nembe pireng sepisan niki kula lagu sakitnya tuh di sini. Nembe midangan Nggih. iki. Wah, nggih. nggih. Kula kinten ninggal lagune. Lah, Mbak Lucy, monggo jumeneng Mbak Lucy. Wis. Kyai Ponorogo ning tanggapane iki nganti tekan Blitar, tekan Kediri, Nganjuk, Tulungagung, Malang, wah lari sira umum. Oh, aduh tanggapane ini. Nggih. Beraken Mbah.
Wilujeng enjing. Nggih, Mas sugeng Cahyo. enjing, Mbak Lucy. Mau kula rasani kalih Mbok Edok. Napa? Jadi sepanjang sejarah saya menjadi seniman dan sinden, Nggih. terutama sinden. Pagelaran wayang sik tua sik kathah penonton di sini yang paling sukses jenengan. Nggih. Mboten perkara kula sing apik ning pancen penonton wayang Iya. di Sumoroto memang luar biasa. Tepuk tangan buat penonton Alhamdulillah. Sumoroto. Tapi sepanjang saya ikut baru kali ini masih anteng goro-goro dan masih banyak. Nggih, leres. Kula niku janjane pun suwe diskusi kalian kanca-kanca. Ngopo ya saiki rata-rata bar limbukan kok sing mirsani do kondur niku kula rembukan kali kanca-kanca golek strategi pripun carane awet. Pengen awet angger jam 1 bar awet sing nonton. Wis pecah ya ora. Kowe cocok jane niku. Dagelan munggah 15 menit aman gitu malah. Ning saestu Mbak Lucy leres bilih. Piyayi Ponorogo mliginipun ing Sumoroto Kauman mriki walah luar biasa anggenipun tresna kalian budaya. Dasaripun menika malam Minggu nggih malam libur. Ha benjing insyaallah nggih kathah ingkang sami mboten nyambut damel mila nggih ngapa to timbangane turu sore jare wong Jawa gaman sing ampun niku siji sabar loro melek karo tirakat kalih nyuwun kalian Gusti Allah mugi-mugi sedaya para pamirsa dipun paringi sehat walafiat murah rezeki lan panjang umur. Amin. Tur niki momene pas lho Mas. Pas pripun? Mangke para pamirsa niki habis menyaksikan pagelaran Mundur. wayang ngantos tancep kayon dilanjut nonton bareng pertandingan sepak bola Indonesia lawan Irak. Oh, ngaten. Iras pantes melekan niki. Nggih. Omahe sik jam 3. Wis disewane TV semono gedene lho Bengko. TV apa apotek kaya TV. Iku lho, Wo. Videotron. Videotron. Kowe mau ngrasani apa cakuk ndruwo? Cakro Lah cakuk ndruwo ki omahku kono lho. Iya gitu Pak mlebu ngene. Makane saiki ayem ora nek ndruwone. Lah ngopo? Ora nek ndruwone, Kok sakit? ndruwone wis ngalih. Oh ya iki apa? Durune dalem dadi sinden. Lucy Brahma niku asli dalem iki cakro ndruwo mriki. Oh, Dadi ngaten. makane kula apal. Jan Alah. penonton terbanyak malam Tenan. ini dipecahkan oleh Mas Cahyo Kuntadi. Matur nuwun Mbak Lucy. Dalam kondang, sik mudang ganteng. Betul. Ini kudu mbok contoh. Contoh apane lho? Loh, Sing jelas to. loh, kepinterane. Oh, kepintaran. Bitan lo Kecerdasane. SDM dosen le dosen. Lah iya. Sekolah SMP maling. Pendidikan itu penting. Iki to, Mas. Se. Dadi sampean iki padha wae kaya aku karo Mas Yoyo iki kaya beda kualitas. Lah ya bumi langit to le. Nyuwun sewu, taklet Mas iki jujur mawon nggih. Nggih. Nek pancen aku beda kualitas karo Mas Yoyo. Jenengan nek bar tangi turu sing sampean pertama golek ini ku napa? HP no. Nah, Golek kabar. Apa nek sapa ngerti nek telepon penting. ki namanya beda kualitas. Durung mesti dagelan niku pemikirannya kalah dengan dalang. Kok iso? Pancen saiki modele ngoten niku to Mbak Lucy. Sing digoleki HP ndelok berita, Ah, ndelok Pertama kabar, tangi turu sing ndak goleki HP. jenengan. HP. Oh, nek ngaten beda kalih kula. Lah kowe apa? Kula anak kula sing ragil sing paling cilik dhewe. Wah, tresno banget karo anake sampean. Mboten soalnya nek isuk niku HP kula digedulanan anak kula. Dadi Ya padha endeng. beda iki HP aku anak oh, beda. Lah iya kok goleki lah HP-ne mergo digawa anakmu. Nggih, tapi jenengan sing digoleki HP. aku anak. Beda. Lah wis ketemu anak. Jaluk HP kula sing digedulanan anak. Padha kuwi. Wong saiki didelok kasat mata wis jelas lho. Aurane iki piyayine kono putih, ngemu cahya pior. Asmane ngadeg. Cahyo Kuntadi. Dalam Cahyo Kuntadi jreng-jreng. Lah awakmu diwedhaki kok kono mbulak. Ora malah ganteng malah blawuk. Marai aku Blawuk. Sik to blawuk apa to, Mak? blawuk. Kakak omongane sesuk pas Blawuk. esuk. Blawus. Lah bali gendruwo ya omongane ya ngono kuwi. Kosong blawuk, belane rapopo. Asunyen sewu wedhus niku lek dawuk niku rupane plonteng ngoten lho Mas maksud kula. Iya. Niku blawuk basane iki. Kok nesu, dagelane ra nesu. Ora kata-katamu belane rapopo, muke wi lho. Iya. Keserimpet ya entuk wong sakala mangsane makmu ki ya kececer barang. Nek ya tapi ya Saya ngeten Mas Andi, Mas saya juga mau derek promosi. Jadi di wilayah pasar niki sing ngersakne kuliner bagi warga masyarakat luar kota sing pengen berkunjung di Ponorogo, pokoke gudang panganan enak itu di sini. Nggih. Tapi mengkelek jam 11 pun habis semua. 10 pagi. Malam maksudnya Oh. maghrib itu pun buka. Buka. Jam 10 udah habis. Wah, ludes Bukae cepet banget lho. maghrib. Niki Apa, panganan Mbak? enak
sedoyo. Maman apa? Sembarang. Wis nate jajan teng mriki. Ya piye omahku kene lho. Gule satene Pak Seno. Yo piye? Sing di daleme. Ki anu sotone Mbah Kacuk bareng lho terkenal ning pasar kono ki. Kata-katamu mau blawuk saya kacuk. Asmane nyuwun sewu tiyang Sumoroto tidak asing, namanya Pak Kacuk itu sajian soto terkenal di dalam pasar mriki. Sampeyan wis tau ngicipi Pak Kacuk? Dikompleti sotone Pak Kacuk. Saking cepete. Ngen ku ya enek bagus sego pecel jenenge Pak Kacuk ngono kuwi. Ayo mangan sego pecele Pak Kacuk ngono aja kok nyicipi Pak Kacuk ya aja. Maksudnya sotone Pak Kacuk. Jenenge ngono. Bocah lainnya blawuk ya ngono ya. Pak Seno dan kawan Pak iki apa iki golek iki? Kuliner. Apa bebeke Mbak Joko legend sekali niku wis kathah pokoke ora kena tak sebut. Kula nggih duwe dulur Mbak Lucy. Nggih, sinten? Pernahe kakange Bu Kesi. Yen jenengan pirsa nika lho sing sate ayam Haji Sobikun. Sampun sida. Lah kakange Bu Kesi niku dipek dados putra mantu namine Haji Surata. Niku kakange Bu Kesi. Lah Pak Surata tasekno. Oh, jenengan derek Pak. Mas Surata. Nggih. Layak ganteng. Pak Surata niku putih kok. Kowe dulure sapa kowe? Dulure sapa? Iki lho dulure Hengki. Hengki lho guwethek e. Nggih, cakrak kaya wong barat. Pelawak Hengki dipacaki wedok ayune ra ilok-ilok, dipacaki lanang gantenge kaya foto model kita. Leres. Wis ora usah ngrebut perkara adikku. Aku nek karo cah kuwi rondok satru aku. Karo dulure mbok sing rukun iki kok malah ra rukun. Mas Hengki sing derek tak percil ke to? Wah, Nggih. gantenge pol. Lah kaya wong luar lho, bangir. Kula niku sosok Mary lho Mas. Sebab e? Pirsane jenengan kali Mas Kangko, Mas Kalinggo sok rukun. Nah, wajahnya sama. Kula kali adik kula ora iso rukun Mas. Masalahe apa? Rebutan gelungan. Warisane almarhum bapak iki lho. Lah wong gelungan kok ngantek gelut. Mbok yasa dhewe, tuku dhewe lak ya eneng to. Mboten perkawis tukune ning niku kan wonten sampun dipikantuk Japa mantra bapak sapa sing gawe kuwi mesti laris. Oh, ana karomahe kuwi. Lah wonten karomahe niku royokan kalih adik kula ibu sing mboten tega akhire kula ngalah gelungan dipekengki ngantos sakniki dadi wedok. Dameng ngrem-ngrem ati kula diparingi bumi kamardikan awujud alas terik cikal bakal mojo. Kuwi malah babat Mojopati tekan toprak barang. Omonganmu gladrah iki. Nembang napa Mbak Lucy, monggo Mbak? Nggih, monggo. Nggih. Sak kersa mriki piyai mriki mawon. Nggih. Bawa Mbak aku suwe ora ngrasakno. Langgam campur sari napa Banyuwangenan Pak Bu? Banyuwangen, nggih, Banyuwangen ingkang dereng medal ket sore. Tur Nggih. mriki senengane sing gumek-gumek. Iya, nggih. Napa Mbak? Anu mawon napa? Gerajakan Gelang napa alit, gelang napa alit? gerajakan manut. Wis manut. Gelang alit, gelang alit. Nggih. Nggih, nggih. Langsung Bawani lho, Mbak. Bawani. Ben ketok Banyuwangine. Yo dijengleng to yo. Oh, iya, iya. Penak men iki lho. Pengaruh golek der-deran kok langsung ayo. Nyeser ayo iki. Mambiat mayo Lek ora membiak mayo Wis pajar-pajar ngene iki. Kok nek meteng mluwe mangan baksone Bugiman. Wah ngene lho, aku ngerti lek unek-uneke dhek iki ra ikhlas lek karo aku kan wis kaya mukok-mukok. Aku yo kudu mutah karo dhek. Dadi lek dhek iki karo aku wis ora selera yo milo iki lho Cahyo ayo sindane Pak Cahyo ku tadi ki sik nom. Matur kok Nduk, kancane Nduk nyuwun sewu nggih Pak Cahyo. Nggih. Dhek pun mboten selera karo kula karepe niku nyindene sing menyusu-menyusu lho. Nggih, golek sing luwih enom. Wis, Wis ngerti iki lho, ngerti karepku. Unek-unek. Anu ngendika anu Nduk, kancanono Mbah Mulusi ya. Untumu tepat nih. Mbahmu Dituwekno Mbah iki. Guyon. Dikancani Ilahi Rusi. Ya ditake orang ngono kuwi sama perempuan tuh yang lembut ditanya. Ayo, sayang, Asma. sayang. Oh, siapa sing ki? Oh, Mbak. Oh, anu sapa? Sing ndi? Mbak, Mang pilih dhewe bebas. Nggih. Suwarane gendeng belambiangan. Lek ora suarane gendeng pambiangan dene. Kompak no. Oh. Enak ya. TB, yo. Jiro lu. Ya. Jadi dhuwur ritek kuwi urung tentu penak. Nggih.
Kowe ku dijenggleng botol Yakult iki seneng to. Lho ora apa-apa sing penting penak. Iye. Betul. Ayo kowe tenang. Oh arep nek jenglenge. Suarane. Suarane gendeng. Banyu lagi, Duk. Ya. Sing balah siangan. Hoi. Loh, langsung ngeper dhewe pokokku. Mas, kaya iki lho Mas. Bager gimana kakak-kakakku dadel tak lho Mas. Loh, Ate kaya remong kuwi. Banyuwangi kowe iki lho. Kurang etan ya. Nggih, iya iki atus Sidoarjo, Pak. Ah iya. Tidak kok Mojokerto iki. Iki kok Tung jreng lho. Tak tung tak nung. Yesus Pak, kalau dok, gendeng, ambiangan. Piye? Ngapa nesu iki? Mas, jrenge ra gawe cingur. Kebo sapi sing digugu apane? Keluwe, Nek menungso sing digugu entute. Omongane. Nesuwe bebas. Mas niku gamelan iki lho, ngerti gamelan to iki. Iki sak tabuhe kok aja kok ning angkat, diangkat aja kok. Oh iya. Mula sing cetha sing jelas. Ayo. Ya coba langsung coba ayo. Ram gaib gendeng lambiangan, Duk. Ya. Piye wis diangkat lho? Kurang piye neh? Wis ora kok terus tabuhe diangkat kene ora kira gamelan to. Wis tuldane tak tung rong. Angel ra umum. Oh iya. Tau delok TikTok ora. Tuldane tak. Reng. Banyolane kuwi to, Pak. Tak kira diangkat lah tutukno kancamu, tak kira kuwi. Boten. Jenenge dhewe. Ya kowe sik ora nganggo rong-rong. Dah. Aku sing ngendangi ben Mas Timbul. Leo gunung wetan segara ning kiye yo. Ya jas iki. Jodone dhewe-dhewe. Iki wis kotot lho. Mosok kotote muni. Gaduhe dhewe yo. Zit. Matane pece le. Lha pancen kanca-kanca jane ngerti. Enggak lah serut. Pancen ngerti sakne ya. Ngerti bender kok pancen. Alah ngerti apa padune kebijuk. Ngendani kayak Mas Timbul. Oh iya. Dangdut. Dudu watu yen cilik arane pasir. Watu kambang keriono ing pinggir. Lagi ketemu aku wis krasa naksir. Kelimpungan kaya kelangan mikir. Cocok Mas, kowe tak sampeyan salam ning Mas Dwi ya. Kondang Mas Dwi tadi Mas. Pengibot. Yo kenal to iki. Tapi wong lor yo ngerti. Coba lho sih. Sing iku enggak piye? Drang-drang pra. Lho grang-grang sik. Lar lan kita alasangka hang kalimat limyat Lewat ye. Oh ye. biasanya ping telu kak Ah, ping bolak-balik ya Mbah ya iki lho Mbah. Alah, kowe ben dikendangi aku baroku Mas
timbul areng-areng bakar gedang nganggo geni awak kering mikir angsuran BRI Kendang rojo sak kunjun dipangan codot timbang urang alung cocok mas tapi jek penak jaipong lho Be alah lah jaipong ngopo matane PC ra ngerti wae Lambene ora. Kayak itu lo sarjana seni Pak dosen. lho sarjana seni kok sombong eskar Sarjana karawitan. sarjana karaoke SN Kudune jenengan iki menghargai sesama seniman sing sopan lek matur. Nggih. Ya itu sarjana dan Pak dosen. Lah leh ngomong iki Panganipun mohon izin Bapak dosen. Kula nyuwun dikendangi ingkang sae sanget. Enggak ngomong. Ayo lah Tak beda. paling ora iso muni neh Muni-muni. Tak beda. Ngapunten. Omong kasar kok. sapa sing dosen kabeh dosen Kabeh iki dosen. pangapunten Mas Sing halus to, sing halus. pangapunten Mas Nyuwun pangapunten Mas. Dalu punika kula nyuwun nggih dipun kendangi kanthi sae kanthi mardikaning manah jenengan lak sakit aku bolak-balik umur ketoke meteng aku Lahirnya begecot lah kowe. gagel lah Coba. becok ngomong 02 lah ya sepenak to Lah tren nemen lho iki pak kaya ngambung kiri. Yo, Mbak. Balam yang sik to terok tes kecakapan lho itu masih cuma gerutu kono mak diet kon aku. Kepara nyoto. Tak kira aku susupan demet cakku ndru. ayo Balam apa kekunci sikilku dhewe walah ora iso nganti yo yo lah yo ora iso nganti anu Mas kekunci sikil nggak seri ya Kekunci sikil. oh Apa kuwi? wong jenggel kan gayane dhewe-dhewe to Pak Lho dadak ngene. jurus ular bango rek lah ya ular digawa bango aku rung bar ngomong mbak selani lah nek ular iki ngene lah ya ular digawa bango ayo Kuwi nek suwiwine. au Aja Yuk. takon jangan susah ambil bangga. au Dagan kaya wedhus gibas. sapi mek nguri tok lho blek gitu Ah iya. Tanah sesi opo? tanah ya Kumelare. Kumelaring. maring Dosan. Kumelare. barengan Taman Sari Nuswantara Iki kok gawe langsung. Taman Sari Nus ya dulu Tuh. Hah? sampeyan iki ngrusak nada Ta. du Du. Du. Satu, dua, tiga. Ta. Taman Sari Nuswantara. Bawane kok malah ngono. Ate malah kayak ketawangan tuh gitu. Taman Sari Nuswantara. Telah Hey. Oh.
Monggo, masuk gelang alit. Yuk.